sebutan haji sebenarnya itu adalah pendatang. Pendatang yang dari manapun, dari Jawa, dari sono, Cina, apa itu teko ning Arab, itu jenenge haji pendatang. Halo. Ahlan wa sahlan. Orang mana? Orang Cina. Halo, ahlan wa sahlan. Orang mana? Orang Jawa. Nah apa Kanjeng Nabi iku nganggo embel-embel Kiai Haji Muhammad? Oh, jodoh to sing komplete. Dene bar teko Arab nglakoni rukun Islam yang kelima, berangkat haji ke tanah suci karena di sana adalah tanah itu apa Kanjeng Nabi Muhammad. Nah, mulai kok dekne lho nek disebut haji ngomeng. Ngamuk, Mbak. Wong haji ku bondone akeh. Pas ngetokno napas maca subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Niku dikirim lagi. Nggih, dikirim wiwit niku wis mentok duk. Wis ora ono neh wis apa. Nah, makanya no kono terus pas wong nek bareng lakone dikirim wiwit no kono juga ada amalan namanya Raja Lam Jalala. Raja Lam Jalala. Niku kanggene napa bangun niku? Lu kanggo macem-macem nek jarine kan ngono. Niku ditulis. Nanti alif lam terus mari ngono alif terus kene ono tulisane la awud kene ono tulisane ta awud terus no tengahnya apa no dhuwure alif kene ono tulisan Allah terus no ngisor kene ono ba ono titike terus samping kene ono tulisane ya hayu kene ya hayu iku ne ono mantrane nek kono nek biyen sing tak lakoni sing tak anune kuwi iku ngene pas nepake meneng ambek nganu lam jalalah iku no kono juga ono mantrane Bismillahirrahmanirrahim. Aku alif manjing kuning lam jalalah sirna kuning koirullah lenyap kuning la ilaha illallah. Nah iku ngono. Iku anune mantrane lam jalalah. Iku dijawakno ya kabeh ya kan. Lah iku biyen ajaran sing tak trimo sama guruku biyen guru Islam Kejawen, Mas. Islam Kejawen. Islam Kejawen. Dan ini napa Bang ngoten kalau Islam Nusantara ngoten niku? Nah, Islam Nusantara niku kan seluruh Islam sing nang tanah Jawa iki, nah napa niku ya sik memahami tentang Kejawen. Itu juga namanya Islam Nusantara. Tapi niku bukan dari ajaran dari totonan Kapitayan untuk terus masuk Islam Kejawen niku. Soalnya Islam Kejawen niku kan hanya dari golongan turun temurun ngoten niku. Soalnya kan nek menurut dongenge buyut kula riyen sing ngulang kula kan Islam Kejawen iki kan iki biyen niku teko ilmu Kapitayan. Sadurunge ana Islam. Kan setelah ana Islam, nah dari gurune wong ilmu Kapitayan niku akhirnya dekne merasuk agama Islam dijenengi Islam Kejawen. Muga dekne juga menjalankan tata cara syariat Islam, tapi dekne juga tidak meninggalkan tata cara adat istiadat Jawa. Berarti intinya kados Islam niki nek menurut keterangane Mbah Urip niki mengadopsi saking Jawa gitu. Jawa. Cuma piyambake mboten purun mengakui sebetulnya. Dia kan gini, kowe nek agamamu Islam ya nganggo tata cara Islam tapi kowe aja niru adat istiadate budayane wong Arab. Mboten adat istiadate budayane wong Islam lho, Mas. Engko kuwale aku diprotes wong akeh. Aja ninggalo tata cara adat istiadat Jawa sing wis ana. Ajarane nek kono ya luhur tentang budaya, tentang apa sembarang, ana manganan, ana sedekah bumi. Iku ora nyembah setan. Langsung mawon, Mbak. Jane iki kan kathah, Mbak, tiang-tiang niku pun mboten niru budaya Islam tapi budaya Arab niku. Budaya Arab. Makane aku kan yo ngomong bolak-balik, kowe lek agamamu Islam, yo aja tiru budayane wong Arab. Nek kowe agama Hindu ya aja tiru budayane wong ndi kono kae India kan ngono. Nah nek kowe agama apa wae ya perlu agamane tapi aja niru budayane nek kowe wong Jawa kan. Nah nek awakmu wong Jawa kalau kamu orang Jawa kamu harus kamu mengikuti budayanya orang Jawa. Makanya kula riyen niku kula kan mboten kok napa sing tentang
ilmu kok kono-kono kan mboten. Kula nggih mligi saking leluhur kula piyambak Mas. Jadi mligi dari leluhur saya sendiri. Dulu saya waktu berguru di buyut saya, yai saya, atau mbah atau buyut atau itu saya kan sudah diberitahu. Nek awakmu dari totonan ilmu kapitayan biyen makno aku kabis sak ndudurku ilmu kapitayan iku jerene buyut nggih. Nggih. Setelah ono Islam, saya masuk agama Islam. Saya juga mengikuti tata cara syariat Islam. Tapi saya tidak mengikuti budayanya orang Arab. Islam tapi mboten derek budaya orang Arab. Budaya orang Arab tentang berpakaian, tentang tata cara, iki sedekah bumi ra oleh, iki manganan ra oleh, iki kundangan ra oleh, kan ngono. Lah wong nek kundangan lho kurang penak piye to Mas ya? Nggih. Wis ditekakno, dikei kopi, dikei rokok, dikei mangan, mulai sik digawani berkat, iku barokah. Kadang saya sukani amplop. Nah, sik disukani amplop, kurang piye? Ora ana tata cara nek kono iku syirik utawa musyrik, ora ana. Ya iku mligi dekne ngakoni nek aku iki wong Jawa, isih tetep kudu nganggo tata carane wong Jawa kan. Kejahe pripun banget niku saged nglampahi Jawa nggih dilampahi Islam dilampahi tapi mboten Arab. Nah. Nggih, jadi harus jadi begini tadi ngomongkan kowe lek kamu kalau agamamu Islam ya ikuti tata carane wong Islam ya sembayang, ya salat, ya poso, ya zakat wong Islam nek kowe mampu kan ngono. Okay. Tapi kamu jangan mengikuti budayanya orang Arab. Berpakaian ya aja niru wong Arab. Tata cara apa wae ya aja tiru wong Arab, ya tirunen wong Jawa. Soale iku wong Jawa leluhur awake dhewe iku sing jenenge danyang saiki. Danyang iku lora demit. Danyang iku leluhure awake dhewe, wong sing tau gawe desa, wong sing babati alas terus dadi desa. Iku disebut danyang, disebut leluhur. Lah leluhure awake dhewe kan ya ora wong Arab leluhure awake dhewe. Leluhure awake dhewe wong Jawa. Lah kenapa awake dhewe kok nglakoni apa adat istiadate wong Arab? Ya keliru. Berarti kados haji niku nggih budayane tiyang Arab betul tiyang Islam. Nggih budayane wong Arab, tapi di situ kan dimaknani nek kono masuk nang gone rukun Islam kan ngono. Lah lek wis sugih apa ya apa eleke budal kaji kan ngono. Delok mriko sebutan haji sebenarnya itu adalah pendatang. Pendatang yang dari manapun, dari Jawa, dari sono, Cina, apa itu teko ning Arab, itu jenenge haji pendatang. Halo, ahlan wa sahlan. Orang mana? Orang Cina. Halo, ahlan wa sahlan. Orang mana? Orang Jawa. Nah apa Kanjeng Nabi iku nganggo embel-embel Kiai Haji Muhammad mboten enten. Soalnya niku dia ini seorang nabi dan orang yang diberi kedudukan oleh Gusti Allah menjadi Rasulullah kan gitu. Ya ora ono to wong ono Kiai Haji Musa, Kiai Haji Sulaiman, Kiai Haji Muhammad, Kiai Haji nabi-nabi ini mboten enten. Wong Jawa tok sing kemlente. Betul Pak. Nggih. Oh Jawa tok sing kemlente. Dene bar teko Arab nglakoni rukun Islam yang kelima, berangkat haji ke tanah suci karena di sana adalah tanah itu apa Kanjeng Nabi Muhammad. Nah, mulai dekne lho nek disebut haji ngomeng. Ngamuk, Mbah. Wong haji ku bondone akeh. Sip niku, Mbah. Padahal haji ini asline nekani ya, Pak. Nekani. Kan ngono. Nekani Nekani pendatang. Lah kok ora disebut Kiai Haji. Wah, aku bar kaji ora mbok celuk ji. Kadang sakniki tradisine, Mbah, ketika orang saking haji dugi nggih, tonggo-tonggo udah teko kabeh. Nah, saya juga menyayangkan sekali ya tentang ini juga keluarga saya juga banyak ya. Jadi begini, misal saya pergi haji, jelas saya orang kaya kan. Pasti. Nah pasti itu orang kaya karena berangkat haji itu bandane ora saithik, terus ora segera, sek suwi ngenteni tahun-tahunan. Budal haji diring ra karo-karuan, bahkan wong teko nggawa gula nggawa kopi lho. Wong iku lho wong sugih. Bahkan nek kono aku dikandani karo guruku biyen, wong budal kaji iku lek janji tangga kanan kirine ana sing isih ramangan aja nurung budal kaji.
Bantunen lho tanggam sing mlarat-mlarat iki lagi kowe budal kaji. Lho saiki ora kok. Teko kaji ditemukani. Diteri apa gula apa ngene. Lah tanggam sing mlarat ora mbok parani, sing kaji wong sugih kok mbok parani. Maksudem piye? Jere ben oleh syafaat. Syafaat nomor piro cek jajal tak takon. Iki, Pak. Syafaat nomor piro? Kedai jenengan dilurusaken Mbah Arif niki. Makane. Nyapati awake dhewe durung karuan ya. Kowe nek Islam yo Islam iku sing tenanan, tapi tata cara budayane wong Jawa yo aja mbok ilangi. Kowe ngakoni agama Islam, mari ngono kowe ana wong ngene jere salah, ana wong ngene jere bid'ah, ana wong ngene jere musyrik, ana wong ngene lha ngono kuwi lho. Kan yo ora ngono to sebenere. Saiki tawasul wae keluargane sing ndadekno dekne nok donya iso manggon omah uru kasarane ngising ya nok kono turu nok kono nok bumi sing tau dibabat leluhur awake dhewe iku lho kok ora tau mbok eling-eling. Nggih tawasule kangge tiyang sanes nggih. Ya tawasule kanggo wong liya. Nah kena apa kowe saiki sing berjasa kanggo awakmu iku ya kok ora tau mbok eling-eling. Kan iku klirune wong Jawa nok ngono. Pun disukani warisan. Oh, disukani warisan. Nah, kadang kuburane sampai grumbul mboten diparani. Kuburane ra tau dikandani warani.